kang aran pekewoh. Alas kang jupujulangi pepoyo pekewoh kang gede, koro koro kang gede. Lampai loko begal sakwanan yang kewan alas kang sarto galak. Dimun pandi jadi jiring patih jingo kombak. Putusan mabu jingo barong menongko mangwon solo joyo. Tidak nonge para-para jerit musik akul-akul. Ojo mung para jerit musik rucah-rucah. Oh,
kot selenge beli selak nasa pedan bumi lekat dengan jakak. Ratayo Manggala Satra
wes dadi kembang lambe kondang bandengane uga seblan pacute budal saka kandang diiringi irama pegon sigrak kendang keplak goyang sing padha nonton lekai wasana Prabu Klono Sewadana akhya wong-wong kang padha teka senjata pemimpinne pecet Kyai Samandiman ngayai kewajiban salam hae hae ayo podo hae hae sengce ono ato ayo podo nyadak rene salam hae hae ayo podo hae hae seng neng ono ato ayo podo hae hae salam hae hae ayo podo hae hae sing ce ono ato ayo podo nyedak mrene salam hae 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 ayo podo hae hae sing neng ono ato ayo podo hae hae Surah Tak kendang MC audio tak kendang jaranan volume tidak Manggala Putra tak kedang jaranan MC MC audio tak kedang jaranan mati MC MC audio kau panjen cinta damai sudah goyang lagi bos tangane. Manggala Putra Manggala Putra
sembarangan bos. Tak kendang jaranan. Nyamut
Sukune
Kulo aturi rawuh ya, kulo aturi rawuh. Selopon selamat ya, selopan selopon selamat. Sugeng rawuh eyang sadulo, sugeng rawuh eyang sadulo akan legi. Wonten ngajeng monggo dipun aturi pinarak malih. Nyuwun sewu. Ingkang wonten ngajeng dipun aturi pinarak. Penonton ingkang wonten kriking kersanipun ketingal, nyuwun sewu monggo. Menika wonten Waranggana kondang Jeng Lela kalian Jeng Yeni. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Ah,
Jadi, ya, yang penting kalau asiannya telah hilang sebuah HP Oppo A12. Ya, mbak pilih kan manggi akan, ya, kasih manggi akan manggi di Ponato. Nek uki wonten berita kehilangan dompet tapi niki wau infonya mboten jelas. Ya, identitasnya sinten dompetnya warnanya Oppo kayak nek infonya ya pokok tak sianon nek dompet hilang ngene ya. Ha, tolong dijaga barang pribadi Anda dengan baik. Nggih dijogo barange dhewe-dhewe. Nyuwun sewu. Nggih, matur nuwun. Manggala Putra MC Pro Audio, terima kasih. Sindang sing ngono
mugi kamputra pinanggera ayu kalis ler ing sami kala tinepino saking sedaya lubeda ayu ayu rahayu kasamya pinanggi mangkala putra Bali saking kersaning Gusti Sloman sumon slamet slamet saking kersaning Gusti Yeah.